Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Para kiai, para habaib, tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Rambil, Bapak Kepala Desa, sedanten kemawon ingkang dipunmulyakaken. Sadere dalam matur monggo saran-saran maos Fatihah. Nyuwun dumateng Allah mugi-mugi kula sampeyan kanca-kanca derek-derek ingkang sakmenika lagi sakit mugi-mugi ngerti paringi sehat. Ingkang lagi susah mugi-mugi ngerti paringi bunga. Al-Fatihah. Keluarga kita sing sampun tenanan kubur niku nasibe nggih sami kalih kula sami. Nggih kadang sehat, nggih kadang sakit. Ya ana sing lara-lara ten. Ana sing seneng, ana sing susah. Nah, kene napa niku tergantung keluargane. Nek anak turune ku api-api, tetep iku seneng, sehat. Nah, nek anak turune kok nakal-nakal, tetep iku sakit. Susah. Mulane Nabi pesen fattaqullah fala tu'zu mautah. Awakmu kudu dadi wong apik. Aja wani nglarakno wong tuamu sing wis kapundhut. Amalul waladi, amalul walidi. Kelakuane anak itu kelakuane wong tua. Mulane anak itu gak tepat dadi mungsuh. Anak gak tepat dadi mungsuh. Nggih dumeh dinumo muga-muga kula sampean niku gak ada anak turun sing sae-sae. Tapi ora ndonga to nggih diajeni. Ya kaya wong dahar itu Bu. Aja ndonga waret ya. Ya mangan ya ndung ndonga. Engko nek gak dahar nang ndonga ya tetep les les. Bapak Ibu, sakmriki kula njenengan ngawontenaken peringatan Isra Mi'raj. Kula sampean tasakuran ngetokno bunga yati dateng Allah keranten kula sampean angsal hiburan saking Allah. Hiburan apa? Sholat. Sholat itu hiburan Bapak Ibu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditakleti kali sahabat kanjeng Nabi. Napa sing paling jenengan remeni? Sholat. Sholat itu hiburan. Hiburannya para nabi, hiburannya para malaikat, hiburannya wong soleh sholat. Sholat. Sholat itu omong-omong kali Allah. Lah saya ngejak omong Allah. Allah saya ngejak omong-omong kula sampean. Sedina suwengi ping gangsal. Tujuannya apa? Kula sampean niku lho, cek nang kenal kalih Allah.
Engko nek wis kenal terus seneng. Engko nek seneng terus kangen. Engko nek wis kangen terus pengen ketemu. Wong mukmin itu urip ya seneng, mati tambah seneng. Mergo mati iku ketemu karo sing di kangeni. Iki wis ana sing pengen mati dhewe. Ya kaya para sahabat itu, para sahabat itu wong kafir itu ketemu wong Islam gredeg mergo apa? Wong Islam itu nek ngomong enak, ayo lawanan aku seneng mati ketimbang urip. Padha karo awakmu seneng urip ketimbang mati. Lah itu sahabat itu sampe dipengen karo Kanjeng Nabi ojo ndonga mati. Mergo wis gak kuat ngempet kangene nang Gusti. Lah kapan kula sampean iso kangen nek durung seneng? Kapan kula sampean iso seneng nek durung kenal? Kapan kula sampean iso kenal nek durung ngomong? Lah kula sampean iku asline ya durung iso ngomong-ngomong kali Allah. Tapi saking sayange Allah nang menungso, menungso dijak omong-omong terus. Senajan wong e durung iso. Contone napa? Ibu. Ibu tak suwen nang anake, nggih. Ya ngerti nek anak itu durung iso omong, tapi ibu e kok ngejak mungkin itu sama enggak ada yang balik, enggak sama aja omong. Padahal ya sama ngerti nih, ada sama dulu nih so omong. Tujuannya apa? Cek nang akrab, cek nang akrab, cek nang akrab. Nyata nih gitu. Ibu itu sering ngejak omong ya balik. Senada anak enggak ngomong, tapi ibu yang ngomong. Saya sih anak yang akrab. Sehingga saat sa ele-ele ibu rupane anak itu saya kemangkin nang ibu ketimbang gue wedok iya sing rupane ayu kejobo pakne dhewe mana paham gak sih anak itu sakrakan ibu senajan ibu gak mati ayu anak itu luwe hakrak nang ibu ketimbang gue wedok iya sing luwe ayu. Terus kula jenengan niku napa kapan-kapan saged rumangsa ngomong-ngomong kali Allah saged. Tapi kudu latihan. Kudu latihane mboten latihan mboten saged. Terus pun dicarane kula sampean niku nek salat aja kesusu takbir. Ditenangno atine, diayemno atine. Terus yakin no Kanjeng Nabi ku jejer sampeyan. Allah no ngarepe sampeyan. Salat iku omong-omong kalih Allah. Omong-omong kalih Kanjeng Nabi. Mulane sampeyan nek salat tak assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Nggih. Salam sejahtera untukmu. Mu itu teben apa cedak? Cedak. Padahal Kanjeng Nabi jejere sampeyan. Kanjeng Nabi ku tasih besar. Niki mukjizat. Sapa sing ati salat dijejere? Siap ngeterno sowan nang Gusti Allah. Mergo manungsa iku gak iso sowan nang Allah nek gak ditawal Kanjeng Nabi. Lada rodamu anta babullah. Nabi ini ku pintu menuju Allah. Ini ku buatan sholat kulon jenengan mawon. Sholatnya para nabi-nabi siang gitu. Nabi akan nih sholat gitu. Assalamualaika ayyuhan nabiyyu. Nabi Ibrahim gitu. Assalamualaika
ayuhan nabi, nabi sinten, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergi napa ibadah menungso iku sonang Allah nek dikawal Kanjeng Nabi. Sama nak eling Nabi Adam nikah angsal ibu Hawa. Nikah bayar mas kawin. Napa mas kawin iki? Selawat dhateng Kanjeng Nabi. Nabi Musa itu dadi nabi ku nok sing dipingine namung napa? Kepingin dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo apa pun donya iku gak ana artine nek gak disetujoni Kanjeng Nabi. Apa sedawa laulaka ma khalaqtul afat. Dungo ku wencen kok gak ana selawate. Ana wong khutbah enak khutbah kok gak ana selawate, harus diulangi. Alhamdulillah kula jenengan kok ditakdir dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus salat iku ngomong-ngomong kalih Allah. Mulane sampean nek salat kan iyyaka na'budu. Iyyaka hanya kepadamu kami menyembah. Mu niku tebih napa cedhak? Cedhak cedhak. Dadi Allah tengah jenjenengan, Nabi Muhammad jejer sampeyan, ngawal sampeyan, ngejak sultanan Allah. Iki nek kula sampeyan wis rumangsa jejer Kanjeng Nabi, madhep nang Allah. Allahu Akbar. Sak detik, rong detik cukup. Kok iso sampai salah ngono, tambah lagi. Gak iso sak detik rong detik cukup. Mboten napa-napa. Iku wis dadi bibit sambunge ati nang Allah. Iki nek dipindah-pindah niku kaya tanduran. Tambah gedhe, tambah gedhe, tambah gedhe, tambah gedhe. Ana tanduran kudu ana bibite. Iku bibite. Nek wis rumangsa jejer Nabi madhep nang Allah. Allahu Akbar. Kula sampean iku ning sisa ngono. Masyaallah. Kudu salat. Nyambut gawe ku aras-aras. Seneng salat. Tapi atas nyambut gawe ning atas. Mergo nyambut gawe perintahe Gusti. Asline seneng salat. Dadi guru arah-arah semua nek wis rom nikmate salat kudu salat tapi yo tetep ngulang mergo perintahe sama ngrumakno iki ya ngulangi yo sregep mergo iki perintah yo kaya pegawe negeri nak nganten anyar pegawe negeri nganten anyar. Seneng di no kantor karo no kamar. Seneng di no kantor karo no kamar nanti nanya. Seneng no kamar tapi yo tetep nang kantor mergo tugas. Ini gak nang kantor kudu diseneni bojone. Ya enak, enak. No kamar asli. Dikeloni bojo karo salat. Enak. Enak. Dikeloni bojo karo salat enak iki. Enak salat. Nek wis roh nikmate salat kaya wali wedok jenenge Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah wis menikmati salat. Wis rumangsa ngomong karo Allah jejer Kanjeng Nabi ana to kebanggaan ngumpul niku mboten enten. Robi Adawiyah niku nek badhe sare niku dandan ayu. Terus jejer bojone. Dadi dunyane Robi aku nek ape nek dandan niku mergo ape jejer bojone. Ana wong wedok iku nek ape metu bojone ra dandan, nek nang pasar dandan ana nggih.
Rupanya ini bujunya wong akeh. Engko terus maca ayu njajar bojone terus tawa. Ampe tawa niku sampean payu gak payu tawa niku soalnya ganjar. Mas sampe dek. Aku gak kagum kena ngeresakan kula. Bisa dek, terus langsung mata hati. Gak dek, aku mulanya dek. Langsung sol. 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 Nang kudu sholat. Nah ini wis niki. Kangen nang Allah tambah nemen, tambah nemen, tambah nemen. Mati puncak kangen. Mulanya lo dawuh al mautu damamun nikmat. Mati ku nikmat sing sempurna. Ngono kuwi ora krasa lara, seneng tok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula jenengan kok saged? Saged. Tapi kudu latihan. Latihan kok saiki, saiki. Ora kudu iso langsung kok saiki. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an dawuh, "Awak milingo, awakmu ben isih bayi. Pengen lungguh ra iso lungguh, pengen ngadeg ra iso ngadeg, pengen mlaku gak iso mlaku, pengen mlayu gak iso mlayu. Iso mumancal-mancal. Ya iku ae iso munage terusno, engko nek mancal-mancalmu mok telateni, engko otot-ototmu ditata Allah, balung-balungmu dikuatno Allah, akhir awakmu iso lungguh, ngadeg, mlaku. Ana bayi nara gelem mancal-mancal ngejojor, sampe tuwek gak iso ngadeg. Nah, kalau sama nggih ngoten. Nek salat nang atine gak ditata. Nggih sampe tuwa nggih gak ero nek mate. Nek wis ora nek mate salat iku ngenteni adzan. Kok durung adzan ya mate. Nah, nek durung roh nek mate salat iku malah krungu adzan gak patek seneng. Lho adzan meh. Nomor kali manfaatnya sholat. Manfaatnya sholat itu apa? Ngelebur dosa. Madan sholatil khamsi kama dzalil nahrin jarin amin ala dzalil hadikum yang tazil fikum semara dan hadis atau maka sholat itu kaya kali sing banyune bening mili pawanten manggon nang arepe omah sing duwe omah adus ping 5. Ana wong nang adus ping 5 nok kali sing banyune mili bening bersih napa mboten? Nemen resik. Ora usah kosokan tetep resik. Jadi gelem begagang ora resik. Ngerti begagang? Cara ngene apa? Jendaplang. Begagang jendaplang. Apa sih dimaksud jendaplang? Wis gak nutup-nutup elek, ya wis ngakoni kejujuran ini kesalahan. Sholat duhur, buset dosa subuh sampai duhur. Sholat asar, buset dosa duhur sampai asar. Mboten terus tujuannya nopo? Kula sampean mati kapan-kapan ya wis, aja sampai katutan dosa. Lho, apa ora oleh mati katutan dosa? Asar, mboten nopo? Mulane wong nakal-nakal iku ya iso mati gak apa-apa. Cuma wong mati kok isih katutan dosa niku mangke masalah. Mergi napa? Wong mati kok isih katutan dosa niku badane niku membusuk. Membusuk nang ambune mboten enak, ngumpuli batang sing paling enak. Ngumpuli batang sing paling gak enak. Mulane gak lek mlebu swarga mundak ganggu suasana swarga. Nah nek kepengin mlebu swarga mboten apa-apa tapi anggune kudu diilangi. Cuma gak enake dosa niku diumbah ora ilang, disabun ora ilang, disampo ora ilang. Ilang ini gak diobong. Sehingga Allah sampun gak melalat kanggo ngobong dosa jenenge
neraka. Iku sampun dadi sing neraka niku. Sesuke dadi. Lah wong mukmin dilebokno neraka iku asline ora disiksa. Namung dilangi ambune. Allah sampun gambar contoh, ana barang iku ambune ra enak. Diumbah sik ra enak, disampo sik ra enak, disemprot parfum sik ra enak. Sedepe iku nek digoreng. Kaya iwak asin. Iwak asin sama numbah pipir atau keren lagi. Engkau nih digoreng malah sedep. Lah wong mukmin sing kayutan dosa niku ambune gak enak. Nek pengen sedep kudu digoreng. Lah wajane jenenge neraka. Kudu digoreng diwolak-walik, manis metu sedepe terus dientas. Nah sama gak usah kate khawatir Pak, engko nang kedoso men mboten. Malaikat wis ngerti carane goreng sing sedep. Lah kula sampean ora bakal kuat dilebokno neraka iku ora bakal kuat. Mun nang diobong sapa sing kuat? Ibu-ibu, bapak-bapak ben pengen rasane ge saged mangke badhe ngaji iki nang langsung terus nyumet kompor. Mun nek kompore makan apik sampean lungguhi sak menit nang ojo katokan. Dane bekakase sampean iso belum. Nah Allah ra tega mlane Allah kirim alat pencuci dosa paling ampuh gawenane Allah dhewe. Produk sing Allah dhewe. Napa? Salat. Lha napa salat kok sedina ping 5? Kok gak bisa nak cukup to? Ngeten to Pak Ibu. Kula sampean iki gampang salah, kudu keret resik-resik. Kullu bani Adam khata'un. Wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kabeh wong iku akeh salah. Apik-apike wong salah gelem to. Ora ana dawuh apik-apike wong ya iku wong sing gak tau dosa boten. Wong apik ya tau wali, ya tau kliru, gak apa-apa. Sing penting gelem to. Wong ambune wong asline sedep apa penguh? Penguh, jadi penguh itu malah sing asli. Penguh itu sing asli. Sedep itu mergo geleng adus. Luang kucing berarti. Kucing itu sakulan gak adus. Kelek ora nambu. Nggih to? Luang wong wedok sak ayu ayune wong wedok. Sakulan gak adus. Ya nemen lah ana telo nanti kempet ini bisa jadi tampe bisa gembok-gembok ibu wong ketek ibu tampe normal wong gak cawik ya rana bodor kan kopet Pepe itu berarti gunung cabai. Uang pepe itu apa yang pepe? Tapi rapopo, sopo sih gak tahu pepe. Tapi mau gak tahu. Kapopo sih penting gelem. Cabai. Sing welek gak mau pepe nama cabai. De apa mau pepe nama cabai? Mau nih rapopo. Mending sing-sing neng. Oh yo cawi man nenek rasa-rasa dulu gak itu malah rangan pokoknya mau nek rangan nak cawi malah nganggu pirtus bang kita gak lo alhamdulillah sekumpul-kumpul sama seregep so mati terus gak gawab du amin ya robar nomor telu sholat itu lampau didik kula sampean cek dadi wong apik. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Mulane puncak sholat itu napa? Salam. Salame kadhe ping pindho, noleh nengen noleh ngene.
Tapi ini kita sih tolak-tolak. Sama terus, no, iku ono wong gak ono wong ya tetep tolak-tolak. Iku nek sepi aku meneng. Takon ibu jene kok meneh deh. Sepi kok Mas. Iki ono wong gak ono wong tetep tolak-tolak. Noleh nengen noleh. Assalamualaikum warahmatullahi. Eh kanca uripku sing nang tengenku cek wong cek gak ngom. Muga-muga awakmu selamat oleh kawanasane Allah. Noleh nyiwa assalamualaikum warahmatullahi. Hei kanca uripku sing nang kiwaku cek wong cek gak ngom tak gimana aku selamat oleh kawanasane Allah. Kanca urip iki ora wong tok, tanduran ya kanca urip, hewan ya kanca urip. Kenane ono penyakit pitik. Pitik pilek jenenge flu burung. Niku sing bingung wong kok pitike biasa. Artine napa? Kula sampean niku dikongkon dadi wong sing nyenengno kiwa tengen. Tengen niku apik, kiwa niku elek. Wong apik ambek ono, wong elek. Wong elek apik. Apik ono. Wong apik diapi incik tambah nemen nanti. Wong elek diapi incik gak nemen elek. Nah kula sama nopo iso ngati wong apik ngati wong elek iso. Nek kula sama dhewe dadi wong apik. Lah wong apik sapa? Wong apik ku man asa'ahu. Wong apik ku wong sing iso ngati wong elek. Mulane wong apik iki butuh wong elek. Kanggo praktek. Ono wong kok gak seneng karo wong elek. Kuwi iku durung apik. Wong apik kuwi butuh wong apik ya butuh wong kanggo praktek. Ya kaya dokter, dokter ya pedhok wong sing gak seneng, pedhok wong lara ya ya aja seneng wong ya biasa. Iki kanggo praktek. Mulane dokter itu nek diparani wong lara mboten muring-muring. Ben monggo monggo ngono. Nggih. Ora ono dokter paring lara. Ora tak rene. Sing hata-hata rene. Iku dokter. Sampeyan iki wong apik apa wong durung apik kok ana tanda-tandane itu. Nek sampeyan kok iso ngapiki wong apik, iso ngapiki wong elek, sampeyan iki wong apik. Uyah iku asin, wong-wong padha ngarani uyah asin sebab uyah itu diasini ya asin, gak diasini ya. Pancen asli. Lah sing payu iku sing asli. Dhuwit sing payu, dhuwit sing asli. Ijazah sing payu, ijazah sing asli. Ya ana sing gak asli payu ya ana. Kaya untu. Untu iku senajan palsu ya, payu. Malah sing asli ora. Mane sama gak usah kate nglumpukno rontokan utuh asli atau lain ora. Ora payu diwah nglumpukno. Untu jarang untu wong nglumpuk. Bang. Wis mung krungu kok kula sama dadi wong akeh. Ngapi wong akeh, ngapi wong. Lah iki ana pesen lapo kula sampean kok dikon nyeneng-nyeneng nongkong. Kula sampean diperintah Allah nyeneng-nyeneng nongkong sebab Allah kagungan rencana sampean iki ape diseneng-seneng nongkong. Ngeten. Sampean nak pengen seneng nggih. Pengen ayem. Pengen bahagia. Lho, Allah niku sampun ngrencanakno sampean dadi wong sing seneng. Allah ngapain nyeneng-nyeneng no sampean cuma ono aturan aturan ini apa? Wallahu fi aunil adi madana wa'adu fi auni akhi. Allah terus nuruti wong-wong sing andi tulung. Jadi kalau sama nek pengen panen tulung kudu nandur nah kalau sama juga mau nandur dulu mergo Allah sampai mari dipanen di dulu sampean kepingin disepura Allah
Allah kok maca istighfar ping 1000 2000 gak dirungokno Allah. Allah nyepuro sampean iku nek sampean ahli nyepuro. Nggih to sampean nak saling rungu to? Dawuhe Nabi. Allah dawuh dhateng malaikat-malaikat, wong mukmin-mukmin dosane tak sepuro, kejaba wong mukmin sing digelo nang wong liya durung diculno. Nek ana wong digelo nang wong liya durung diculno, dosa-dosane ora tak sepuro. Wah, masa berbunyi astagfirullah. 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 Ringe. Tapi duwe gelo radicana ora nanggur. Iku padha karo ana wong mok nanggur tapi ndonga pengen panen. Bu. Wis ta pun sampean janji. Nyeneng nang wong, diseneng nang wong. Saman kok jengkel nang wong. Lho, iku tanduran jengkel. Saman nyusah nang wong. Lho, iku tanduran susah. Lama segeri so saman bakal panen. Susah. Gak saman yo anak putu sate. Lan ora dewe men ayya ro akoh dikam men lam yamut hatta yamala. Sapa wae sing mati ngino wong, gak mati-mati ning gak nglakoni dhisik. Durung nglakoni kok mati anak putune sing ngenteni. Mulane akeh bapake apik, ibuke apik, anake nakal-nakal. Lah wonten nggih. Sampai tonggo-tonggone kaget to. Lah yo bapake apik, ibuke apik, kok metu. Kok metu. Apa? Metu apa enggak? Ayo bapake apik, ibuke apik, iso metu, bekas kasur. Engko nanti jalan ke rumah sakit. Tiba yang nak dewi, laku kok kelakuan dewi. Bapak tahu ni nolong mata. Uang belum nak. On dah bekerja jenang dulu bu. On nolong bahas elek uang. Jenengin rasa ni je. Lo saman rulu kok meneng. On nolong rasa ni uang lo saman rulu kok meneng. Ingat dari nanya nanti kalau saman juga mau siap-siap elek saman apa dibongkar uang. Aku rasa ngerasanya, aku menang tau. Lah ya menang mu ibu. Berarti saya menang tau lo. Kali akhir aku menang tau lo nang sampe ya. Buka elek sampe ya. Lani, kalau sama ini bisa. Jadi wasi nyeneng no. Engkau panen. Seneng. Sama pengen duit ya ke? Nggih. Engkau gak ngomong kayak nanti sama ini. Sama gak pengen duit ya ke? Nanggur duit. Ya tetap nyambut gawe. Tapi nanggur duit. Ya apa nanggur duit? Sodako. Wong sodako itu nanggur duit. Bakal panen duit. Ini ki, masya Allah kan jenak pilih dago. Wong ini ada sodako. Bakal panen apa sih di sodako? Cik wong Islam, cik wong kafir. Wong kafir nang ada sodako. Cuma wong kafir itu gak dijatah no. Akhir. Wong mukmin ahli sedekah tambah suci. Senajan larat sedekah. Yo sak isone sampeyan. Bibit itu gak perlu gede cilik yo wis, sing penting ditandur. Contoh bu. Petani gak pengen duwe gabah akeh nggih. Pengen duit gabah akeh. Tapi kok mau duit 10 kilo. Pengen duit 10 kilo. Kintang. Nah ini 10 kilo gabah. Dirawat ya di kulkas. Ya tetep cilik. Ini pengen gede. Dua ino salah. Ini mau dua ino salah. Telungulan balik. Atok sama gotong. Ini itu terbukti. Ini cek wong Islam, cek wong kafir. Masalah sudah. Sama melarat. Melarat sudah. Saiso. Sama semua lagi yang dari ini. Bes. Ini pesan yang kasih Nabi yang tadi ulang terakan.
Kula sampean dikongkon ngapiki wong limo. Wong limo iku sapa? Iki sekali pokok, Bu. Ulama, pemerintah, tonggo, famili, bojo. Ulama, pemerintah, tonggo, famili, bojo. Pertama ulama. Manis tafal ulama khosirin. Sapa wae sing remen ulama wong iku ngrusak agama. Agamane sapa? Agamane dhewe. Kenikmatan sing diberikan kenikmatan iman is iku kanggone Allah tapi liwat ulama. Nah, syukur nang Allah gak diterima Allah nek durung syukur nang menungso. Mulane sampean nek pengen imane sampean kuat, Islam sampean kuat, sama nabi karo guru-guru ngaji. Ibu ke, sama nabi ibu ngaji. Insya Allah. Malah ini terbukti kok bubu. Ono wong delok turunane dhuwur-dhuwurane ora ono sing iso ngaji. Lho kok duwe anak iso ngaji. Niku gara-gara nyatik karo guru ngaji. Ora ngono apa ya. Itu malah nggih. Nomor loro sapa sing kudu ditampi? Pemerintah. Pemerintah apa? Diapi. Pemerintah elek. Diapi. Pemerintah apa? Diapi didukung. Pemerintah elek diapi. Diapakno? Dielingno. Gak kena dielingno, didungakno. Aja di demo. Aja di demo. Biyen iku ana pemimpin sing banget dolime jenenge Fir'aun. Walah Fir'aun itu nakalnya temen. Orang gak tahu sih dipateni. Tapi Nabi Musa dipesan Allah ngomong sak ngomong sing sopan santun. Mergi nopo Fir'aun itu senajan ngono pemimpin. Pemimpin itu pernah tua. Rakyat itu pernah nom. Beda kaya bapak karo anak itu lho Bu. Pernah ya tua bapak. Padha wonge tapi pernah tua bapak. Nek nah, bapak nuturi anak kok gak gampang. Anak nuturi wong tuwa kudu tata krama. Dadi contoh ya, wis adzan maghrib, anake durung adus. Bapak e ngomong, "Nak, maghrib nak nang adus ta pinter kok." Ayo, ta pinter nang adus. Ayo. Aja mumet ta tak jiwil kok. Adus. Adus tak saduk. Ngono ora apa-apa. Tapi nek bapak e durung adus, anake aja ngomong ngono. Ngono to ala ngomong bapak maghrib nang adus. Wis tuwek kok adus dhewe. Aja mumet ta jiwil kok. Kok gerang kok ngono. Tak saduk. Yen iki anak ra duwe tata krama. Dhewe-dhewe. Dadi nek bapak e durung adus, anake aja ngomong ngono ya ngomong. Bapak, apa nak? Sampun maghrib, dene ngrasakaken sirah monggo. Lho kok gelem adus? Alhamdulillah. Gak gelem adus, ra apa-apa. Dungakno, muga-muga ra gudiken. Ya kaya wong lanang karo wedok itu lho, Bu. Wong lanang gak wong, wong wedok ya wong. Tapi pernah itu lho ndi wong lanang karo wedok. Tuwa wong lanang wong lanang iku nerusno Nabi Adam, wong wedok nerusno ibu Hawa. Nah, ibu Hawa iku sapa? Putrine Nabi Adam dhewe dadi bojo. Mulane ibu Hawa kan gak duwe ibu, tapi duwe Nabi Adam niku. Mulane sampe saiki wong lanang wedok sak bojo, sing lanang nyeluk sing wedok. Nggih, sing wedok nyeluk sing lanang. Mas. Aja ngetuk nang umur. Senajan umure tuwek sing wedo, pancene wong lanang wedo sak bojo iku tuwek sing wedo. Mergo nerusno pakline. Wasiat ya Pak. Aku kaya lara nemen aja ngene ana matiku ya bulikmu terusno. Akhire ponakan oleh ngene iki aja terus sing lanang nyeluk sing wedo. Bulik. Ayo nek nang. Jare bule coba tower terus pegel nek dhewe kok. Ana kotak-kotak.
kesuwen tak ucapno awakmu meniki ora duwe tata krama. Dadi senajan tuwa sing wedok, sing lanang nyeluk wedok, sing wedok nyeluk sing lanang. Wong lanang kok gak dosa karo wong wedok, ra apa. Wong wedok nak gak dosa karo wong lanang. Bahaya. Lho kene ana wedok nang gak basa karo lanang. Innali lillahi. Wis ngono ora apa-apa. Iki urusan negara niku. Ngono sampean rungokno. Sakniki niku kathah lare-lare nang gak pati duwe tata krama, ngomong sak ngomong ra ngerti, omong apik. Niku kula titeni, ibuke iku lho gak basa karo bapake. Gimana? Sama nggak eling wanita cagake negara. Nggih. Apa maksudnya wanita cagake negara? Apik eling negara karo wedok. Mergi napa? Nek ana wedok apik watek-wateke, iki bakal ana turunan-turunan sing wateke apik. Mergo anak iku sing akeh sifat-sifate melu ibuke. Nek rupane gedhe tawakane sing akeh melu bapake. Iki ya sampe tingali. Bapake ngamukan, ibuke sabar. Engko anake sabar-sabar. Bapake sabar, ibuke ngamukan, engko anake. Lha sampe gak gelek rungut to, Bu? Al jannatu tahta abadamil ummahati, surga di bawah telapak. Itu apa maksudnya? Suwargo ni anak apik eleke anak, suwargo neraka ni anak itu tergantung sikile ibu sikile itu apa? Tindak lantang. Wis ta wong lanang gak pati apik ya wis dadi sing wedok apik iso apa turunan anak. Ana wedok dituturi nang bu bantah-bantah, ya siap pegel nuturi anak. Dibuang. Lah mergo turunan bantah. Sama ketek kok kudu ra ketek percaya. Sama roh Nabi Ibrahim. Aku ngoten ceritane Nabi Ibrahim nggih. Nabi Ibrahim itu masyaallah nabi sing luar biasa. Sapa bapake Nabi Ibrahim? Bapake Nabi Ibrahim ora kok nyembah patung. Ora terima nyembah patung malah tukang gawe. Tapi ibuke wong wedok sing salihah. Dadi Nabi Ibrahim. Mlane apik eleke turunan teko wong wedok. Wong wedok iku nek ditata krama sampean nek dituturi wong lanang ku ya cocok gak cocok menengno. Ngono. Ojo bantah iku cah anak ta sampean. Engko kan bantah. Bu. Basa ku nggih are wong jalar nggih. Basa nggih. Nggih, mulai kapan? Mangke nggih. Mangke basa karo bapake mulai engko kawitan yo isin yo nyicil aja ngomong akeh yo kok lure to nggih karo mbok dan wis cukup kanggo latihan nggih karo mbok ten jare sanak apa gelem to nggih nah gak pegel boten boten kok nene nek to dek nggih gak payah boten. Saiki nek ana wong wedok nang gak basa karo wong lanang. Dikomong basa narane gelem-gelem temen. Ngene iki, sing lanang basa karo wong wedok. Mergo wong lanang iku pernah tuwa, kudu iso ngalah. Temen iki nggih ngoten ta, Lik? Ana bayi
iku sing tuwa iku sing lahir dhisik apa sing lahir duri? Sing duri. Ngeten, sing adike iki dhisikno, kakake lho duri ngetut. Ngem. Mau dadi ngoten, Pak. Nek sampean nduwe bojo kok ora dosa, sampean dasani. Aja dikon dosa, sampean contoni mawon kok sisi malih dosa. Kaya guru TK lho, guru TK kan karo murid e basa, senajan murid e mboten. Sama nek dhe bojo kok tuturane angel. Aja dilokno, aja disenengi sampean wae dadi wong sing penak tutur, tuturane dadi ana nek disenengi wong edok, ngono wis aja bantah seneng. Iya, Dek, iya masyaallah, Dek, masyaallah. Aku seneng deh di bojo awakmu. Bisa mulai sendiri no aku. Aku mau aku sama aku nih deh, ya udah gak aku. Iya deh, masya Allah deh. Nah ini aku ganti bojo sama toko sendiri no aku. Matur wong deh ya. Enggak ada yang deh ngomong terus deh, gak ngomong. Duk ini ya ada yang deh ngomong nanggung anang suaranya banter. Ada? Ini aku salah, sing lanang. Sing lanang lho nek dikandani ra pake gelem rumokno. Akhire wong wedok iki keputusan iki kudu dibanterno. Lah coba kok lanang diomong wedok nak. Iya Dek, kok ora ono swara banter. Apa meneh dirakut tenan. Nonton, wong lanang kudu iso nemu kanggo keselamatan ya. Kasih kuat ngeruak mana kasih? Ulama, pemerintah, tonggo, tonggate, api, tonggo elek, api. Kalau sama ini duduk tonggo, tonggo itu penting ngungkuli dulur sama nak di dulur. Uripe sama sing akeh jajar dulur apa jajar tonggo? Tonggo. Ono makobongan sing ngerti dhisik. Ono wong mati sing rumat dhisik. Kulo dipesen kok kali iki kulo sing apik karo tangga apa meneh tangga larat apik ana ngoten napa iki wong larat iku apikan tontonen nek ana wong mati sing gelem kedhuk kubur wong sugih apa wong larat wong larat wong sugih yo mau petitahan-petitih kok kakak kok kejero kejero ngono ketok e ngurusi tapi hubungi sing gelem rumat batang itu rata-rata wong larat wong sugih ku rapati kena dijaga no. Nah sama kok api elek karo larat ya gitu kan itu tenang no. Karena wong iku nek mati aja ngeduk no. Mati tenang ya sobok weyo kadek persatuan melarat pas kuat ya orang sih gotong ya mantune kata anaknya karo ngurin buyu tonggo-tonggo tako kok kena nanti ceng bapakmu kuburan ya cepat mau ngedurung mambung ya kuburan di jerot no jadi mantune dek pegel dek ya mas pendem cetek dek ya pendem cetek mengenai janji apa era keto kaya ditalkin tiba ibu pingin saya ngomong jombo saya mudine bingung dek aku pek nonton nah telah saya dek dek ya apa dek neplok kuping ini bu sama pengen terkenal ape gampang api ono tonggomu wabek sama anak umum nanti nanti sama pengen terkenal elek gampang elek ono tonggomu kuelek muak roto nanti nanti mergo wong sing paling telaten etrek etrek elek di sampeyan iku rakong liyo iku asli nih tonggomu tapi yo salahmu ono wong besanan itu bu wis gawe dino batal kena omongane tonggo calon biasa diomong ya awakmu sih do biasa nang ngatur kok iya nek iso ya dibatal kok de eh sebelum aku mau ngomong kok kan ono apa wis iku ganteng ya ganteng aku ngerti tapi ganteng umat ini umat yang bodoh ibu sama aku rame tolong rame aku mundur balik ke jajan ada yang utang dan gue sampai cair batal loh kena omongan ini ntar tugas bank itu takut-takut apa kamu gak kenal ini? Tepat tombokku itu
ngomong ya apa? Lunyu mas. Pelut ibu. Mulane wong cerdas iku mesti ngati tondo. Wong nek gak iso ngati tondo nek ra cerdas. Jere wong tuwa nak sakuat-kuate pager tembok nak isek ra kaya kuate pager mangkok. Apa pager mangkok iku anter-anter teweh lho. Nek masa rada enak kirim-kirim ngene to. Tondo sunah nak di omah sama nelek tapi karo tonggo kok apik. Omah sama kumat. Ono maling nang mlebu nang omah sama. Sama enggak usah bingung. Nang jerit iki sangat cukup. Tolong maling. Ono to kok gemberut nulungi. Maling mlayu tir-tir si Pak. Kuping. Saking banter sampai kuping ini. Omah sama apik, tapi karo tonggo kok elek. Ora kumat omah sama. Ono maling nang mlebu nang omah sama. Sama jeritin 100 yo karo tonggo metu. Tolong maling, tonggota mengguyur, mati tenang. Tolong, ketakar tu. Tuh kamu sih pengen dulu ni. Ono tonggo sih tu metui malah metui maling ni. Maling itu diomong ide, dirasa ide. Bukannya aman ada. Nek lingkup semua kurang tu, kalau lu benar. Saya maling tu pusen-pusen barang. Bilangi tonggo. Kerteng dengan potong ya Allah, ini maling apa? Nah pertama, siapa sih itu? Kudu kita api dulur, dulur api, api dulur elek, api jere wong tua. Nah, amis basi nona, iku sek dulurmu dewe. Dulur iku kirimane Allah. Mbateng wae ayo diterima. Lah sapa wong sing iso nrimo kirimane Allah, ibadahe diterima Allah. Bu, ndek kene ya ono bu wong nang rukun karo dulure. Terus ngono ku sebab apa, Bu? Kok sampai gak rukun karo dulur? Nun? Sebab napa? Pondoke. Warisan bareng nggih. Ini kalau nggak kerumun-kerumun, tapi sama tak kandani bapak ibu. Ono wong nak garu pun garu dulu. Iku asli nera perkara dunia. Perkara apa? Sama tu mau apa? Iku wong tuane dewe. Wong tuane kalau pilih kasih, ono anak disayang, ono anak gak disayang. Nala kok gak wong tuamun? Mergo anak ira bodo. Ono sing nurut, ono sing gak. Nurut. Nah, wong tuwa iku seneng di anak nurut lali. Nek anak nurut, anak gak nurut iku titipane Allah. Seneng kok karo sing titip, aja ningali titipane. Nomor loro, wong nurut iku ora mesti nurut terus. Wong nakal ora mesti nakal terus. Mulane aja dibeda-bedakno. Biar di kono sahabat di anak akeh, orang saya ngapir di pario apa tuh bu, sange senengnya wong, tuh wong, menunggu konangan kan jenah bio, anakku kabeh mau ini lagi, boten, ini toh, oke, jebel, maringi anak enggak kode enggak usah maringi, jebel, oh jadi beda, anak nurut gak roga, nurut, uang itu iso ro, Male bu, sama nih nuturi anak. Oh jadi pisan banding anak. Oh lo untuk nuturi anak dan banding. Awakmu kok reso kaya adikmu. Adikmu sejilai pinter. Awak mesti kok untuk kelakuan. Mau tadi untuk nang tadi gini. Ngono kudoso. Dua anak. Sama nih nuturi anak jadi banding karo dulure. Sama nuturi. Wong dibanding roto-roto ati nih loro. Wong wedok iki lho bandingan karo dulure aku lho. Dek, aku teko. Ngene dulurmu Siti, aku diampirno. Aku diweni mangan. Aku sakjane mok disereng aku yang malah gelem. Tibake adikmu Siti ku tak tingali-tingali ku siji dhewe, Dek. Wajahe apik, nah pawakane godine apik, nek masak suwedhek.
Kalau sama nak tunggal kandung ya dek, orang dulu rek orang podo dek. Sama dengan dari mana seneng apa gelo? Eh? Ya gobel, panjangnya sama kan gelo, seneng karo dek sisi. Anggir ngelak rek rosa, rasa. Apa kadek mulai gak mati untuk online? Mau dibanding itu mesti lo. Melalui jodoh pisang-pisang banding-banding anak. Kalau di mesin kali yang sepuh, awakmu kapan-kapan yang di anak angkai. Awakmu juga akan ngomong, wong tua itu yang di anak angkai, itu kan meneng kaya kuburan. Kuburan itu meneng ya, padahal nyimpen wong apa, nyimpen wong. Meneng yang melalui, no kuburan anak wong yang damai, tenang. Kalau kuburannya meneng. Ya itu lo kuburan lo atau melek, ya lah, orang aneh ya. Mereka kuburannya Bu sama nek nuturi anak, ojo jejer dulu re. Ojo jejer kocong ne. Nuturi anak itu karon pengurun. Nah ngomong-ngomong, ojo suara banter. Nuturi anak kok nganggu suara keras, itu isen-isen anak. Nuturi anak kok jajar dulure, itu isen-isen anak. Bu, sama dituturi bujune sama jajar uang karo karon lo kamar seneng di. Seneng karon ge. Dituturi nganggu suara banter karo suara alat seneng di. Ah, sama doi yang ngerti pada uangnya. Mulanya nuturi anak aja banter-banter. Dibisilah, nih iso semua. Ngeluknya dulure aja lek rumu. Iku anak iso rukun. Kalau sama itu nih iso kaya dokter. Dokter tak pinter. Dapat gak pinter gak orang jadi dokter. Dokter itu nih nyuntik umong. Iku katok e di pelorong. Katok e wongi, orang katok e dokter e lah. Kok dokter pelorong di katok e di tapi nih melorong kan orang no jogo. Dijak no kan. Nah lama-lama ditutup. Nih serampet lagi di cuklorot saya kok suntik cuklet jarum cuklorot lagi di suntik dan batin di suntik orang lain ketung kan macak sing tapi jadi no coba itu orang ketung rong nih mari ke pelorot nih batu ke pelorot dok ini orang dokter yang melorotin sama embong-embong ini dokter apa itu. Wonten malih, Bu. Ya, aku iki rumakno ta, Bu. Sampeyan nek diapiki salah sijine anak, sampean niku nek diapiki salah sijine anak, aja kandha anak liya. Menengno. Ana wong tuwa diapiki anak kandha-kandha anak liya. Aku iku nduk teko nggone Mbak Yumu. Mbak Yumu panjenengan tak titeni yo. Api karo wong tuwa ilingan aku janji rene kuwi yo nek mulai yang disangoni lho aku kene malah tuwa lali ali karo Mbak Yumu panjenengan Mbak Yumu iku ilingan karo wong tuwa aku kudu janji petuk kudu diparingi aku gak nang itu kono klambi rasaku murah iki Mbak Yumu panjenengan Mbak Yumu iku api karo wong tuwa ilingan nah sing dikandani iku gak tau kok nopo-nopo mergo marah sedih aku betul sedih nangis Bu aku eling Bu karo sampean eling tapi ora ono sing tanggu eling kok sampean yo ngerti Pak Neso mikir yo nyambut gawe ne iki mangan mendino cukup pira-pira to Bu aku biar nak wis ra gelem to sampean nikah oleh Pak Neso aku ngerti nek akhire ngene iki aku ngerti Pak Lele Mas Budi ngerti wong tua itu Masya Allah wong tua itu dihati salah si jenak men anak jalur sepuro wong tuwa niku pantes napa mboten?
Pantes. Wong tuwa njaluk sepur anak. Wong tuwa njaluk sepur anak. Tambah pantes. Lho kok iso nggih, wong tuwa ya wong, anak ya wong. Lah wong iki nggone salah, nggone lali. Lah wong tuwa karo anak iku salah ya kan wong. Tuwa mergo wong tuwa iku dadi wong disiki. Ibu itu kan berlaku itu sekurang nih. Ojo dilengi dengan anak itu. Nah ya. Terakhir nomor 5. Siapa sih untuk kita api? Bojo. Bojo api? Ya api. Bojo elek? Ya api. Ya elek. Nah bojo api kok di api? Ijo dulu di api ya wes. Udah ada yang di api. Yang merik kayaknya bojo elek kok di api so, bojo elek itu durung di elek ya bes elek dan itu di elek medeni wow bu bu Allah gak bisa ngelanak gak bisa ngomong itu Allah gak bisa ngomong gak bisa ngomong jadi Allah gak bisa ngomong gak bisa ngomong mana sama dia apa-apa ngomong ngurutong. Yo Pak, yo kita terus dong. Yo, tarmo. Enggak nih aku terpuruk untuk kaget. Allah gak mana gak ada, Allah gak itu gak ada mau mana. Mulanya Allah jawab, Hunna liba sulakun wa antu liba sulakun. Momen tuh kelam di bawah anak, mulanya sandang ada mau. Baju kelam, ono kelam di seragam. Kain deh podo, penjahite padha nenggone bareng lho kok rosake ora bareng iki kaene padha penjahite padha nenggone bareng rosake kok gak ngene iki tegak karek masalah opo iki ya karek sapa sing nenggo lha ngoten nggih nek sing nenggo kok ngene sabar telaten alus resikan ya ale. Nah, saya ingin ngomongin kasar, lemproh, ya gampang terus rusak mulanya orang mau ngedek, wawet, nong, ngedek, wawet, nong padahal hasilnya sudah sepatu tua, tapi saya nong apa-apa nih saya kenceng ya, itu karena soko singen mungkin saya lana ke garapnya lu oh, no, ngedek, cowok ketua, saya ini saya nong aku mau obat, mampir ngedek, kudu protol, kabel, nama menunya karek sapa sing nah ini saya ngomong kok ngaku kosong begagak-begagak udah mengubat nabit ya saya lantan mau ngerot kosong wong lanang dhewe ya bu bu iki sama tak andani ibu sam iki tak andani rahasiane wong lanang. Sama ini aku dipercaya, aku ini suwe jadi wong lanang. Oke, wong lanang itu iso akas, iso cerdas. Karek sing wedo, gitu pak? Belum bisa tenang. Jadi sing wedo kok nyeneng no, wong lanang ya akas, ya cerdas. Oh no, wong lanang yang bergawi iso sampai sore. Suwe, tembok-tembok kaget no. Gapet gila kan? Pegelung kalau deh, ngenik ya aku ngopedok bujuk gue awak seger nih pancennya ada komentar itu mengandung vitamin melanang sepak melanang apa yang kuahnya pedus gue itu peduli peduli sobehan apa-apa ini urek mengandung vitamin bentar kapan urek paling ono wedok mengandung vitamin. Ono wedok mengandung formalin. Lanang suwe gak. Petuk sing wedok kembung. Dadi entar entek. Sampai dokter bingung iki lho. Loro apa? Tibake salah nenggar.
lanang aja ngremehno wong wedok, wong wedok aja ngremehno wong lanang. Ana wong lanang remehno wong wedok, metu saka mana gak pamit wong wedok iku ngremehno wong wedok. Ndonge ana wong lanang metu ora pamit. Sabar Bu, sabar. Ndingon-ndingon ra tepat. Kanjeng Nabi lha tahajud iku pamit, Dek, aku tahajud, Dek, monggo. Tahajud lu pamit kan Nabi. Lu kono lanang metu ora pamit ngremeh kok wong itu. Gitu. Ono wong wedok ngremeh nang wong lanang. Wong lanang blonjo nang rada klarangen. Nek nyenengi lho ra wis. Saman tuku ngene iki rego pira, Mas? 50.000 Dek. Goblok. Itu sange goblok. Nek gak ngerti aja ngatasi to goblok, duwe goblok to goblok. Wong lanang iki goblok goblok. Wong lanang iki klengah-kleng dhewe lanang. Ya tenggang goblok yo. Nang meneng pancen aku goblok. Aku mbok pinter dhek yo, mbok ndek bojo awak. Aku gelem awakku saking goblok. Dengan yang lo main tanah mati ke belakang lo deh nah ya kok seneng di posi padahal lo rauhno lo main tuh belum dirapi wong goblok ini gak lo main tuh sih jadi lo lanang tuku barang kelarangan itu kok jadi lo goblok lo lo pinter ini lo lah sama tuh saya katanya pinter ini gak kok ngantik orang-orang gelap panjirnya sama niku senengane nyeneng nongong ini panjirnya sama niku ngapi ini mesti nirgane selane kebayaran yang ada pinter ayo sekarang oh no selana perlu saya tuh seneng, saya tuh perlu selana. Enggak nih, mau nurun apa dosa nengi ya? Sehat, enggak. Dari sehatnya masa Allah di sini yolan, yo ire, ora tombo. Nang opo ora enak jadi ini karena kelumpur no. Astagfirullahaladzim. Jadi ngaji lagi buat tentang fatih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.